Mudar kowe yo. Kelaru wae, Truk. Sup. Tas sapenake dhewe. Kuwi ya ngono. Melompat. Melompat piye? Melompat. Oh, ya. Ngopo iku? Melompat mendem Semar. Oh iya. Wah, incem pokoke. Mlenyoy ndasku. Tas sapenake dhewe. Kuwi ya ngono. Kelaru wae, Truk. Syukur cenanangan kok kowe senengane. Ayo, tangkep jajokan lan bau. Gong men rene, man. Wah, incem pokoke. Mudar kowe yo. Kelaru wae, Truk. Syukur cenanangan kok kowe senengane. Ayo, tangkep jajokan lan bau. Ngopo rene? Hah? Gareng aku ki mau ora nembang jane. Nek gareng Petro karo gareng nembang terus aku dadi nembang. Nah terus Semar teko ngantemi terus tak bales. Bagong karo wong tuwa kok men modar men. Mangkelake ora. Sirah dipitrai saben dina. Disungkemi anak bojoe. Dibuat-bet wae. Ngapa rene? Hah? Njur kaya buta ora. Uyu isisan. Usus. Wong tuwa duyu. Ah sapenake dhewe ora. Wong tuwa duyu. Ah sapenake dhewe ora. Mangkel awang Semar teko. Ayo, tangkep jajokan lan bau. Gong men rene, man. Wah, incem pokoke. Mlenyoy ndasku. Tas sapenake dhewe. Kuwi ya ngono. Aku dikecak itu. Ah iya. Aku dikecak itu. Ah iya. Kowe ngawur kok Ndara Permadi kok sapenake dhewe rumasane ora. Ndara Permadi seneng ngene kok isih. Kowe getak diancam kowe pokoke ora. Truk. Ndara Permadi kok tangane kasar ya? Truk nih. Wah, iya kowe Mer. Kowe sing nendang cengelku ya. Kowe ora omong, Truk. Ah, kowe iki salahe nek ngawur kok senengane. Yo, ditutke Ndara Permadi. Aku kok dendam karo Semar. Ngapa kowe? Napa. Bagong mlayu banter banget ngopo? Melompat. Melompat piye? Melompat. Oh ya. Ngopo iku? Melompat mendem Semar. Oh iya. Dereng aku kowe. Gong kuwi bapake. Jengkel aku cengele dijupak. Woi.
Hei. Ambulan. Apa ora kowe? Bagong tak ajar. Bagong tak ajar kowe. Kowe tak polo kowe nek nganti aku. Mesake, Gong. Kowe ya kurang ajar Sumarwa digaweke jugangan jero semono. Aku pokoke jengkel karo wong siji iki. Gedhiki cengel ra nutuki sirah sampeyan dhewe. Kapok ora kowe? Ora kapok, ora tau nggake kowe. Petro. Mamira tak tulungane ora. Men ora usah ditulungi, tak tulungane Mas. Yo. Tangane iki, Pak. Weh. Yo. Wih. Duh piye ya iki? Yo. Duh kok. Reng. Aku meneh wong ringkeh, Tru. Minggir tak tibanane watu. Engko nggo ancek-ancek ya. Minggir, nisih, mepet lemah. Loro cukup kowe. Yo, minggir ya, Truk. Truk, kowe iki ora sliwar-sliwer. Semare kon mepet kuwi, bokonge kon mepetke. Nah, kayak bokonge Semar ki ra imbang. Abot buri mulo nyemplung terus. Nggih, tak tarik, Pak. Ayo. Selamat. Bagong nanti Bagong. Wis rasa incim-inciman kok ora rampung-rampung nek incim-inciman. Ayo gendang Ndara wis tekan kono kae. Den dintosi Ndara. Wong sugih kendel bondo wani. Ning dinemune bareng tak etung kowe kepengin meruput nggonmu sowan marang pangayunaning Gusti. Sopo Den? Wah. Ana swara. Monggo yen tak wis padake kanthi mantenging pikir katon wewujudane. Nang yen to rada lena sedhela ilang tak kedhepake. Iki bangsane apa? Wah. Nyata kowe wong peng-pengan prihatinmu, nyata kowe wong sugih tapa brata. Ketitik kowe bisa weruh lawan aku bangsaning Jim. Aku sing tunggu alas kene alanku Jim Dam Darat. Jim Dam Darat yo dasar kepara nyata. Kena ngopo kowe mrepegi karo aku? Kowe sapa jenengamu? Satriya Saptawarga, Raden Bratasena. Yo. Apa sababe dene kowe ndukiri watu sing gedhe? Kowe ngrubuhake wit-wit sing gedhe? Apa kowe ora ngerti yen to kene iki dudu alas? Nanging wana merentani iki wujud negaraning Kajiman. Teka kowe ganggu gawe uripe bangsa Kajiman. Raden Bratasena, yen to kowe ganggu uripe bangsa Kajiman, aja kelakon dosa. Apa kelakon kowe dadi panganing bangsaning Jim? Jim karo menungso padha-padha titahing Gusti, nanging sampurna menungso tinimbangane bangsaning Jim. Aja pisan-pisan kowe nundung derajate menungso, malah bangsamu sing kudu minggat saka wana merentani. Papan kene arep tak babadi, arep tak nggo mukti aku sak sedulur. Lho, lah kok dadi malah malang kadak suaramu. Kemewat kaya ngregem jimat kaya wani ndilat persiabang. Kowe kelakon iso babat wana merentani lamun iso nugel gulune Jim Dam Darat. Ora usah kokan bebangal. Yen pancen kuwi dadi syarat srana bebono ing kudu tak lakoni. Mapano kene. Rajang awakmu tak sempal bebaumu. Wah, keparat.
ora minggat saka wana mertani kelakon tugel kulumu ora maju jim dam rusuh tandangmu kowe kalah adu kasantosan karo Bratasena kowe nyokot guluku nganti panas rasane wah Depol paring dawuh karo aku kudu sing tetek tangguh-tanggun yen ana godha mesti samestine ing atase wong arep gayuh kanugrahan cepak kanugrahane godane mesti teko kowe mbebeda singa barong utik-utik macan turu
dewasan Gusti Patih. Lha kok dadi awakmu biru erem. Inggih. Mergane ngopo? Wah, naminipun Raden Bratasena. Sareng piyambakipun kula tantang adu kasantosan ketingalipun kula kawon. Dumuli kula ngginakaken daya kekiatan kula cokot jangganipun. Wangune ngraosaken sakit mundur sekedap maju tandangipun kaya banteng ketaton. Waduh, kula sumanggaken. Monggo kula aturi ngicipi Bratasena. Kowe iki bangsaning jim kok kalah karo menungso. Menungso niki perpitataning menungso. Unusaning jalma. Buktinipun kula adu arep kaliyan titah menika. Titah menika. Piyambakipun sampun saged mestani. Ana swara, ora ana rupa, ning aku manteng pangestiku. Rupane ketok, wah, matratap kula. Jin kok iso diweruhi menungso, nek ora menungso sing tapa bratane kandel mboten badhe kasembadan. Wah, pejah kula Gusti Patih. Lho, kowe ya melu maju. Inggih, nadyan kados menapa kula tetep kedah nggadahi kewajiban ngreksa negari merentani. Kalah apa menang, nggih pangestunipun kawon. Mung kalah engko ndaluk pangestu mundura. Inggih, ngestakaken dawuh. Kula aturi nyobi piyambak. Kaya lanang-lanango dhewe ngundurke bangsaning jim. Raden Bratasena, Patih sapu jagat. Ayo iki tanding ana leganing atiku. Jen Sembodo gagah gudhek wok simbar jojo sawa Patih sapu jagat. Kowe Bratasena, kowe pengarepe bangsaning jim. Ayo aja mboko siji kroyoken. Bratasena ora bakal tak tinggal loncat. Wah, sumbarmu aku ijen wae kelakon ngringkes karo awakmu. Wah, jajaran remuk dadamu Paradha. Wah, edan. Tandange nganti kaya gajah metu. Kekuatane ngedapi durung tau weruh aku enek menungso kekuatane kaya ngono. Yo, aku ora bakal kalah. Kowe kuat nampani pusakaku Tampang Sutra Jala Kencana. Iso nglawat aku meguru karo kowe Raden.
Permati Puntadewa Kundi Babu Dipolaku mati kena daya kekuwataning bangsaning jin awakku kaya dibondo kenceng pendak obah mesti saya kenceng tak nggo glawat saya kenceng wah Permati Puntadewa mati aku ayo sambato kowe mati nang tengahing alas dodol-odol bangsaning jin aturke sinuwun Prabu Yudhistira sak kadang kadhian nampa paukuman sampur padaya kelingan Ratra jaman kaman iki lho iki ya bareng karo bareng karo apa jenenge ela-elo kuwi. Apik ta? Iki kudu dieling-eling. Ngerti ra iki karyane Mas Mantos. Mas Mantos ki wis ngaryake piyari pirang-pirang. Saiki panjenengane wis ora ana. Lagu-lagune aja nganti dilalekke, Tru. Iya, pancen ya bener. Ndas mundi, ndak pundi. Ndak pundi ora ndas mundi. Ndak pundi ngono. Ora ndas mundi ta ora. Kuwi ya karyane Mas Mantos. Judule apa kuwi? Rondo Kempling. Ndak pundi bayu badhe tindak pundi. Tingaren lho. Tingaren tindak wae ora numpak taksi. Dhewean apa ora werti timbang nganggul kula gelem ngancani. Resan Mas, kebetulan Mas. Belanjane kaca rada kabotan Mas. Yen purun enggal-enggal nulungi tekan omah mengke kula keroki. Wah. Mengke kula upahi ning Magelang, Dik. Aja Malang. Lho. Kok bali kuwi meneh iki ngapa? Wong Rondo Kelmi kok dadi sida apa ora? Ha kuwi mak ragu-ragu karo rondone. Oh. Ya sida apa ora? Bagong ngomong ora campur-campur. Rondo Kempling ya Rondo Kempling sida apa sida ora. Kae sing apa jenenge iki? Ana meneh sing lagu sing Cintaku sekae Didi Kempot. Udu Mas Mantos to, udu. Ngawur kowe jual suwe-suwe kok. Karane Didi Kempot bareng kok. Njur apa jenenge iki diakokke Mas Mantos. Kowe nang kene iki kon nderekke Ndara Sarmadi. Ndara Permadi ngewangi-wangi Ndara Bratasena. Babat wana merentani kok malah do Dik sita apa-apa ora Dik do pijer semoyo Dik. Wong tuwa kandhane. Ngandel ora lho. Semar nesu ta. Awul Bagong lek nembang keseron kok. Wisane cilike sithik ora sero-sero banget Semar krungu nesu. Ndaramu negori wit ngresiki papan-papan sing reget-reget. Aku malah kowe do. Ketembangan. Kowe menungso apa kewan kowe? Oh, kandhane apa ora? Hah? Sing marahi sapa? Gareng. Sapa? Bagong. Sapa? Wong mau Petrus sing pertama. Uncal-uncalan. Aku takon. Pak, nggih, Pak. Sing marahi sapa? Petrus. Sapa sing marahi? Oh mau Bagong kok. Sing marahi sapa? Gareng. Wong telu uncal-uncalan. Tangane bapak kae ngopo kan? Laku kok ngene iki. Kae iki antene. Oh. Anggere apa jenenge? Ora nyaut.
Sinyale terus tangane nuding ngono kae. Anten ilmu antos. Pak. Pak. Jiabut sak gegem. Kandhane ngeyel. Aku bertanya, iya Pak. Sopo sing marahi Petro? Aku ki ra ngapa-ngapa. Petro ki mau tetembangan Gembira Loka terus aku marah terus dak tembang Petro. Sing marahi sapa? Aku nembang Gembira Loka ki sirku arep nembang dhewe. Ning gareng teko terus nembang ular kambang. Dadine terus ndodol tekan dindi. Sopo sing marahi? Gareng aku ki mau ora nembang jane. Ning gareng Petro karo gareng nembang terus aku dak dinembang. Nah terus Semar teko ngantemi terus tak bales. Bagong karo wong tuwa men modar men. Mangkelake ora. Sirah dipitrai saben dina. Disungkemi anak bojoe. Dibuat-bet wae. Ngapa rene? Hah? Njur kaya buta ora. Uyu isisan. Usus. Wong tuwa duyu. Sak penake dhewe ora. Mangkel awang Semar teko. Ayo, tangkep jajokan bau. Gong men rene, men wah incem pokoke. Mlenyoh ndasku. Tas sak penake dhewe. Kuwi ya ngono. Mudar wae yo. Kelar wae, Tru. Syukur cenanangan kok kowe senengane ora. Aku dikecak itu. Ah iya. Kowe ngawur kok Ndoro Permadi kok sak penake dhewe rumasane ora. Ndoro Permadi seneng ngene isih. Aku getak diancam kowe pokoke ora. Truk. Ndoro Permadi kok tangane kasar ya? Truk nih. Wah, iya kowe Mer. Kowe sing nendang cengelku ya. Kowe ora omong, Truk. Ah, kowe iki salahe nek ngawur kok senengane. Yo, ditutke Ndoro Permadi. Aku kok dendam karo Semar. Ngapa kowe? Napa kowe? Bagong mlayu banter banget ngopo? Melompat. Melompat piye? Melompat. Oh ya. Ngopo iku? Melompat no, mendem Semar. Oh iya. Jeneng aku kowe. Gong kuwi bapake. Jengkel aku cengele dijupak. Hei. Ambulan. Apa ora kowe? Bagong tak ajar. Bagong tak ajar kowe. Kowe tak polo kowe nek nganti aku. Mesake Gong. Oh ya kurang ajar Semar kok digawe jugangan jero semono. Aku pokoke jengkel karo wong siji iki. Gedhiki cengel ora nutuki sirah sapene dhewe. Kapok ora kowe? Ora kapok, ora tau gake itu ae. Petro.
Pemirana tak tulungane ora. Men ora usah ditulungi, tak tulungane mesti. Yo. Tangane iki, Pak. Woi. Yo. Woi. Duh piye ya iki? Yo. Duh kok. Reng. Aku meneh wong ringkeh, Tru. Minggir tak tibanane watu. Engko nggo ancek-ancek ya. Minggir, nisih, mepet lemah. Loro cukup kowe. Yo, minggir ya, Truk. Truk, kowe iki ora sliwer-sliwer. Semare kon mepet kuwi, bokonge kon mepetke. Nah, kayak bokonge Semar ki ra imbang. Abot buri mulo nyemplung terus. Nggih, tak tarik, Pak. Ayo. Selamat. Bagong nanti Bagong. Wis rasa incim-inciman kok ora rampung-rampung nek incim-inciman. Ayo gak Ndara wis tekan kono kae. Den dintosi Ndara. Langing triya mangungkung. Tata Katiwisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Warayang Nisikan Magulingan Lima Pancabayu ladal suwe nggonku kekalangan Malaya goleki dawuhing Sang Hyang Bathara Indra kang aran Raden Permati. Lah kok dadi iki eneng satriya bagus. Tanpa cacat Gwaya Teja pengawak tirta pamulujenar kaya kencana sinangling ditutke Panakawan papat ing padha gegojekan. Raden sampun kejut penggalih kula ingkang merpeki dhateng jengandika Raden Permati. Raden bumi kunjing langit kelap-kelap katon lir kincanging aris risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayit sampun kejut ing penggali kula ingkang merpeki dhateng jengandika Raden ana pandhita buta sapa sampeyan penemban wingking saking pertapan sumur gumuling nami kula pun Anggara Parna inggih Citrasena
Sampun kejut bilih kula menika bangsaning Jim Raden. Menapa leres panjenengan ingkang kekasih Raden Permadi. Ora ana loro. Ya aku ingkang aran Raden Permadi Premban. Oh, ladal. Menawi kemakaten kapasang yoga katuju ngenu. Anggen kula tebi-tebi ngupaya dhateng jengandika Raden Permadi. Ingkang wigatos namung monggo Raden sawetawis kula kanthi mampir wonten ing pertapan Sumur Gumuling. Penemban upama ora ana kewajiban ingkang kudu ndak rampungake Permadi mesti ora bakal selak. Nanging gandeng akeh kewajiban ingkang kudu ndak ayahi. Sepiro keluputanku aku nyuwun pangapura. Sesuk yen to wis paripurna ayan bakal kampir marang pertapan Sumur Gumuling boten kedah sak menika. Aku ora bakal bisa mituruti apa kang dadi keparenging Peremban Anggara Parna. Raden sampun kados mekaten. Menika wigati tumrap jengandika Raden. Nadyan wigati luwih wigati nggonku bakal nyengkuyung kelawan Kakang Mas Bratasena. Nah ingatun panjenengan boten purun kula boyong. Sing gedhe pangapuramu aku ora bisa nuruti kekarepamu Jim Anggara Parna. Wah, saut dadi apa ya? Meneng langsung cep kelakep wedhus ngopo Petruk aku ora guneman karo wong nangis. Ndara Permadi Pak ndaramu ya gene disaut aku krungu dhewe ana pendhita buta mrepeki Ndara Permadi jenenge Jim Anggara Parna ya Jim Citrasena. Jim Anggara Parna. Jim Citrasena. Mbak. Kok bapak kok jengkrut alis iki kaya tepung? Bapak ki srawunge wis mangabad-abad. Ora kok karo bangsaning menungso, karo bangsaning Jim bapakmu ki ya srawung. Mula nek kowe nyebut Anggara Parna, Citrasena, aku kok kaya capet-capet kelingan. Nah ora kleru kuwi. Jemandaning Bathara Indra, anakku lanang. Kelingan aku. Kelingan aku. Jim Anggara Parna Citrasena kuwi pertapane jenenge Sumur Bur. Nek ora wong tuwa saduk tenan. Aku ki krungu ya, Pak. Pertapane jenenge Sumur Gumuling. Sumur Gumuling. Nggone ngendi, Pak? Lah ngopo to? Ngaraku Ndara Permadi saut Jim Anggara Parna. Melu aku tututane rak ketemu. Ayo terus yo. Oh
Saputra Pandhita kang kinare wangsit pindha kembang pindha kembang miseping matu sarining tawang Nuwun sewu Raden, paripaksa kula meksa dhateng jengandika Raden. Estunipun kula mboten badhe tumindak ingkang boten sakmestinipun kaliyan jengandika Raden. Mugi kawuningana kula menika Jimanggara Parna, abdinipun Pukulun Bathara Indra. Dene jengandika Raden menika piranganipun satriya Pandhawa ingkang nampi triman wana mrentani saking Nalindra ing Wirata Prabu Matswapati. Mila wana mrentani menika kondhang gawat kliwat wingit kepati mugi andadosna ing kawuningan. Wana mrentani menika wujud negari Jim ingkang ngasta peperintahan Prabu Yudhistira sakadang kadeyan. Ingkang citranipun tan prabéda kados dene para Pandhawa la kacariyos. Sang Prabu Yudhistira anggenipun dados nalindraning Jim menika sampun ngancik 1.000 taun laminipun. Anggenipun mangreh bangsaning Jim. Raden, kula nampi dawuhing Sang Hyang Bathara Indra bilih negari Indraprastha ing mapan wonten ing wana mrentani menika badhe kababar kamanungsan tegesipun badhe kasat mripat lan saged kinarya mukti jalma wantah kados ndika Raden. Monggo ingkang badhe nampi bebingah utawi nampi kanugrahan saking Jawata wujuding negari Indraprastha menika Pandhawa. Mila tumunten kula kadhawuhan dening Pukulun Bathara Indra maringaken pusaka 3 cacahipun dhateng jengandika Raden. Pusaka menika minangka dados pengapesaning bangsaning Jim. Setunggal alan lisah pranawa, kaping kalih watu timburu, kaping 3 oyot bayura menika dados pengapesaning bangsaning Jim. Lisah pranawa menawi dipun sipataken wonten ing netra saged sumurup bangsaning Jim. Menawi oyot bayura menawi dipun sabetaken bangsaning Jim saged lumpuh boten gadhahi kekiyatan. Watu timpuru menawi dipun sawataken bangsaning Jim saged lebur tumpur tanpa dadi. Pusaka 3 menika kadhawan maringaken dhateng jengandika Raden dadosa sarana hambabar kanugrahaning dewa ingkang tinampi dening para Pandhawa. Raden, yata laruta saking godha sang Kurukula yen amutusa sang Sri Kakang Semar kepiye? Ditampa. Nyatane niki wis dadi titi mangsa kala wis nekani. Ndara-ndara kula Pandhawa badhe ambabar kanugrahaning dewa. Penemban Anggara Parna yen to pancen mengkono mara gage paringna marang aku. Lan daya-daya aku nyuwun pamit bakal sumusul kadangku nggone babat ana ing ngiring kidul utawa ana ing ngiring wetan Penemban Anggara Parna. Inggih. Ingkang atos-atos lan kula ingkang badhe anjampangi memanuki tindak paduka Raden. Iya, Penemban mara gage paringna Penemban.
Sena smubang wangaruna kadinetrane nganggo rapo sadaning kukiloring kanigara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pine panca Petra nun ayo enggal daya-daya prapting papan dununge Kakang Mas nggone nglakoni babat merentani ing ngiring wetan nggih monggo Den sadurunge Petra apa ora luwih prayoga lamun lisah pranawa disipatake ana ing netra wah nika langkung prayogi mara gage Petra bukaan tutupe nggih ayo Gong kowe njaluk ora reng njaluk ora men pro jim wah ya njaluk nggo nginggu jim kok nggo nginggu jim ora usah dadak nginggu jim wong iki pasrah karo sing kuwasa iya mboko sithik wae Pet nggih kowe kan ndak malah bloboken iya bener ngendikaning Begawan Anggara Parna Petruk jebul akeh banget bangsaning jim yen kowe arep nggunakake gunakno ora apa-apa. Oh nggih siap. Wah, jan arep pengen weruh aku. Wah, lha kok dadi ting kruntel kaya ngono kae. Wah, jan reng kowe nek ora nganggo rugi reng. Waduh. Wedian. Wah, lah ana sing kalungan anduk barang. Heeh. Kula nyuwun nggih, Den. Iya. Waduh elok to. Tru, demit iki ana sing kaya kowe. Ha iki aku. Wah iya, Dek. Madhep rono kok kudune ya. Wah, jan ngeri deh pokoknya. Enggak kuat aku jan elok tenan. Wah, ana sing wuda barang itu. Ayo jeneng Jim iki mesti ora bakal isin kok Gong Petra. Nun, sumusul Kakang Mas. Monggo kula dherekaken, Ndara. Perbati Puntadewa wah kudu lungono saya ora isa ambegan aku mati nang kene wah Den niki keng roko teng niki Ndara suarane Petruk nggih sampeyan ngene napa Den Petruk aku kena apa ora ngerti kaya ana sing nali awakku angel diwali pendak tak ngobah saya singset ngrekoso nggonku ambegan Petruk wah pripun Den kang rokok kaya ngaten iki Petruk nyoba tak bandemi nganggo watu timbur nggih dibandem saka kadohan Ndara syukur alhamdulillah iso waluya nirmala temah jati yo wah bermati aku ngaturke panuwun Kakang Mas nyoto lamun papan mriki mriko sanes wana dudu alas inggih nanging wujudipun negari Kajiman miturut dawuhing undhagi ingkang namipun Anggara Parna inggih pun Citrasena malah ingkang rai sampun kaparingan pengapesaning bangsaning Jim wujudipun lisah pranawa watu timbur lan moyot bayura wah sabanjure piye dawuhing Jim Citrasena Pandhawa gangsal kedah mlebet wonten sak tengahing wana
Sakmangking mriku badhe pinanggih kelawan kanugrahaning Pandhawa Kakang Mas. Wah, mbarep kakangku nanti. Mbarep kakangku. Werkudara piye? Jumbuh karo ature Permadi. Yen to Pandhawa ora kena pisah nggone nglakoni babat lan kudu diwidya ning sak tengahing wana Mertani. Dimas, adimu pinten tangsen gendongen Permadi ayo manjing telenging wana ana ing tengah-tengahing wana Mertani. Monggo kula dherekaken Kakang Mas. Yudhistira kakangku. Wonten dawuh Prabu, wonten dawuh Prabu. Saka kadohan katon rantak-rantak laku ning jalma menungsa. Wis isa digandha saka papan kene, Yayi Tata-tata. Mbok menawa iki jalma menungsa ingkang gedhe prihatine, mekasan kawawa mlebu ning tengah-tengahing wana Mertani, Dandun Wacana. Yata laruta saking Godha Sang Kurakala. Yen namatosa Sang Sri Yudhistira. Pukulun Bathara Indra kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya, ulun tampa. Bathara Indra aku ngaturke sembah. Ya, Dandun Wacana ulun tampa. Danang Jaya ulun tampa. Tripala Dama Granti ngaturke sembah ulun tampa. Wonten menapa dene paduka merpeki dhateng jasad kula Pukulun Yudhistira? Wonten timbalan sayekti mundi dawuh timbalaning Iwang Jagat Girinata lampun dina samengko ulun kudu dawuh kelawan jeneng kita nggon kita minangka dadi makuthaning bangsa Jim ana ing wana Mertani dina samengko kaya wis telas tulise tegese wis paripurna darma kita minangka nalindraning Jim lan kita dikeparengake bali marang asal mulanira dumadi saka geni bali marang geni. Sabab dina samengko negara ing Mertani ya Indraprastha negara pujan saka panjenengan ulun keparengi Iwang Jagat Giri Pratingkah bakal minangka ganjaran sarta kanugrahan ingkang ditampa dening titah kang aran Pandhawa. Mula nalika ulun paring sasmita lumantar pasumpenan yen to negara ing Indraprastha ya ing wana Mertani keblabak banjir gedhe. Sayekti wis kinarya pratandha lamun sejatine nyaketi dina kasampurnan kita minangka dadi bangsaning Jim. Wondene negara iki bakal kababar kamanungsan tegese kasat netra Yudhistira. Dosa menapa menawi kula wantun nanyelaki dhateng dawuh paduka Iwang Adi Pukulun.
kula sampun nglenggana bilanggen kula lenggah minangka dadi makutaning bangsaning saning jim. Sayekti inggih krana parentah Paduka Hyang Pikulun Bathara Indra Dupukulun menawi tetela mekaten dinten sakmangke kula sampun ikhlas lawan kadang-kadang kula lan kula ngaturaken panuwun dene selaminipun setunggal ewu warsa Paduka sampun pinados dalan keng abdipun Yudhistira minangka dados nalindraning jim kang mangkono kaya wis entek tulis kita nggone urip ana ing alam padang. Negara kudu kababar dadi kanugrahan tumraping para Pandhawa lan kita bali marang asal mula-mulanira. Yudhistira lan sak kadang-kadhane kabeh nun inggih matur sembah nuwun tanpa pepindhan ulun. Namung Paduka ingkang kula antu-antu rawuh Paduka. Pukulun Sang Hyang Bathara Darma ingkang sampun anyalira dhateng Raden Puntadewa miwah sedaya kadang dika Raden. Iya sinuwun kepareng Paduka kepiye aku mung kari manut. Pukulun kula sampun nampi dawuhipun Sang Hyang Bathara Indra bilih negari menika badhe kababar kamanungsan. Namung saderengipun kula badhe caos suninga blestunipun negari Ngendraprasta menika punjeripun wonten ing tengah-tengah menika winastan negari Ngendraprasta. Iring kilen menika wonten satunggiling kasatriyan ingkang namipun Jodipati inggih Nunggul Pawenang. Menika ingkang lenggah kadang kula pun dandun wacana samangke badhe katampi dening Raden Bratasena. Wondene ingkang iring ler menika winastan kasatriyan Madukara menika papanipun kadang kula Danang Jaya ingkang sakmangke badhe nenggan Raden Permadi wondene ingkang iring kidul lan iring kilen menika winastan kasatriyan Sawojajar Tuwin Bumira Tawu menika badhe dados kasatriyanipun Raden Pinten Tangsen nggih Raden Nakula Sadiwa. Wondene Paduka sinuwun lenggah wonten ing tengah ingkang winastan negari Ngendraprasta. Lan mugi sakmangke keparenga Paduka paring kasuwargan dhateng kula. Prabu Yudhistira ora ana jamak lumaring ngatasé jin manjing ana ngangganing menungsa. Luwih dhuwur derajating menungsa tinimbangane bangsaning jin. Kula namung titip nami kemawon sinuwun. Keparenga angagem dhateng asmanipun ingkang abdipun Yudhistira. Keparenga Paduka agem minangka asma Paduka Pukulun inggih Raden Puntadewa. Ya to yen pancen kaya mengkono. Aku mung kari manut. Semanten ugi naminipun kadang kula dandun wacana mugi tinampiya kinarya pengenget-enget kemawon mugi dipun agem dening Raden Bratasena. Yo aku mengkari manut. Lajeng naminipun kadang kula pun Danang Jaya kinarya pengenget-enget mugi dipun agem dening Raden Permadi. Ya aku mengkari manut. Lajeng Tripala Dama Granti mugi kaagem dening Raden Pinten Tangsen. Diwaji jim boten badhe saged manunggal kalian titah swantah mangke mindak ngregeti dhateng lair batos panjenengan. Asal mulaning titah menika saking anapsir sekawan werni nanging tumraping bangsaning jim